Durna tumindak kaya ngono kae iki mergo kaya ngene. Durna kaya ngono mergo kaya ngene kahanane. Niku wis padha ngerti. Dadi kula ora bakal dibiyuki karo panyacat panyeda tuen dipun raosi dening para kawula. Mergo cantrik kula sing do krungu rembugan iki kabeh wis do ngerti piye to Begawan Durna sejatine. Nggih. Ning samudra madu dening atasipun namung sak pertapan saka 5 kemawon kerawuhan paduka anak Prabu Ngastina. Oh kula nuwun sewu nggih. Kemarin kang Bapak ing Sukali mengaturaken pasegan panakrami salawuh paduka anak Prabu Duryudana wonten ing pecabaan pertapaning Saka 5 menika nggih. Durna sampun kula tampi paseganipun Bapak ing Saka 5 ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Duryudana. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang putra kunjuk ngersanipun Bapak ing Saka 5 Bapak Prembanduna. Oh inggih, inggih. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapak ing Saka 5. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing pecrabaan Saka 5 menika nggih. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang putra Duryudana Bapak Prembanduna ing Saka 5. Adipati Harya Sengkuni Raharja sarawuh mudi. Iya Kakang. Miring sambikala praptaku aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Prembanduna. Oh iya Dik Pati tak tampa ora liwat tiba sepadha-padha ya Di prayogakno nggonmu lenggah ana ing pecrabaan Saka 5 kene Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Durna kaya wis ora kurang prayoga praptaku nderekake marang jengkaring sinuwun Prabu Ngastina Kakang Prembanduna. Adipati Harya Sengkuni ya apan kaya mengkono. Nuwun sewu sinuwun. Munamit pasang Kalimantabi tinebina ing ira dindemawahing tawang tuwak. Madyaning ngabdipun Swatama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Swatama tak tampa. Sira ngabekti kalawan panjenengan ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan Gusti Pati. Ing abdipun Swatama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Pati. Iya Swatama tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Swatama kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakmu anggen jengandika lenggah Gusti Pati. Iya Swatama kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning pecrabaan Saka 5 kene. Bambang Swatama. Nuwun sewu nggih. Estunipun kejot raos manahipun ingkang Bapak ing Saka 5. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan tanpa pepoyan. Ombyaking para cantrik mayu dijangkan pertapaning Saka 5 samya alok menawi Nalindra Ngastina Prabu Duryudana tedhak wonten ing pertapan Saka 5. Andadosaken gurawalan raos sing manahipun ingkang Bapak ing Saka 5. Inggih mestinipun menawi wonten perkawis tuwin menawi badhe menawi wonten dawuh ingkang badhe pinaringaken dhateng ing Bapak ing Saka 5. Paduka anak Prabu tumunten dawuh kewana dhateng piranganing nayaka supados animbali sawanipun ing Bapak ing Saka 5. Tartemtu kula badhe mastuti dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina. Namung mboten kados sagedhagan menika lha kok teka Paduka rawuh wonten ing pertapan Saka 5 menika men kusura sing kados pundi nggih. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para cantrik miwah kula warga ing Saka 5 monggo kula dherekaken manjing saklebeting pertapan pepanggihan katur netra lan ing Bapak ing Saka 5 anak Prabu Duryudana. Duryudana wonten dawuh ingkang sepisan kula menika junjung derajatipun Bapak Prembaning Saka 5. Cerdatanipun jengandika menika kami tuaning negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kala mangsa ingkang sampun kula tetepaken kula sowan dhateng ing pertapan Saka 5. Cerdatanipun pertapan Saka 5 menika tasih bawah keperintah negari Ngastina. Oh inggih matur sembah nuwun. Dene tunggap angka kalih badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Bapak Prembanduna. Wonten wigati ngredya kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Prembaning Saka 5. Oh ngaten nggih. Nggih kasinggihan. Menawi tetelo mekaten kaicana jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi tumunten kadhawana dhateng ing Bapak ing Saka 5.
Kula nedya ngangelukaken jangga nilingaken karna ingkang Bapa badhe nampi kewajiban menapa kula boten badhe suwala. Tumunten kababarna nggih. Kula cemadhong dawuh timbalanipun anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Mugi andhadosna ing kawuningan jagat menika ngantos keberbegen memandangipun Bapa Mrembandurna menapa ta sababipun dene Bapa Turna saged kondang ngumandang angebeki jagat boten sanes kejawi namung saking pangrika dayanipun Duryudana langkung-langkung pangrika dayanipun Kanjeng Rama Dastarastra anggenipun sampun peparing kanugrahan dhateng Jengandika Sri Nugroho kawisuda dados guruning para Sata Kurawa miwah para Pandhawa tinggo dinten samangke menika jagat sedaya sampun mangertos dhateng mandhangipun Bapa Mrembandurna ateges Kanjeng Rama miwah ingkang putra Ngastinapun Duryudana menika ingkang dunjung derajatipun Bapa Mrembandurna. Oh inggih kula ngakeni kok nggih. Nalika semanten panci kula menika namung dados tiyang ingkang nyuwun ngaler ngidul boten dadah boten pernah awit saking dipun larapaken dhateng Adipati Harya Senguni tumunten kula dipun paringi pangkat kaliyan Kanjeng Rama inggih menika pun Sinuwun Prabu Dastarata minangka dados gurunipun para Sata Kurawa miwah para Pandhawa saengga samangke kula saged ngenyam kamukten kados mekaten menika awit peparingipun Sang Nata Prabu Dastarata inggih peparing paduka anak Prabu Ngastina. Syukur menawi panjenengan tansih ngemutan menika ingkang badhe kula tanjihaken dhateng Bapa Turna. Inggih ya inggih ing ngangga kalih slaminipun para Sata Kurawa menika dados siswanipun Bapa Turna ingkang kinula wentah sareng kaliyan para Pandhawa. Nah nyatanipun jebul dinten sak mangke menika nuwuhaken tandha kuwatir salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Menapa ta sababipun kula matur ingkang kados mekaten Bapa Turna sampun marambah makaping-kaping aturipun para wadyabala telik sandhi ingkang sami dipriksa dhateng kawontenan Pratapan Sukalima. Bapa Turna sampun marambah makaping-kaping mbok menawi sampun wonten tigang candra etang lengganingga dinten sak mangke menika tansah runtung-runtung reruntungan gegandengan asta kaliyan kadang kula pun Bratasena. Mereka ingin dadosaken kuwatir salebeting manahipun ingkang putra pun Duryudana ngemuti nadyan Bratasena menika kalebet siswa Jengandika nanging mugi andhadosna ing kawuningan sedaya sami nyebat yen to Pandhawa menika tasih sanak daging-daging kaliyan para Pak Kurawa menika tasih sederek kula nanging tumrap Duryudana sumangga anggenipun sami badhe mestani tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan boten lega raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi kula dereng nyawang Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang ing mekaten cetha anggen paduka tansah raket kaliyan Bratasena menika nuwuhaken kuwatir raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana kula saged mestani bilih Bapa Mrembandurna menika banjing banjiladan Bapa Turna menika boten adil kaliyan siswanipun nek Pandhawa timban Cindhi nek Kurawa timban Jiladan langkung-langkung Bratasena panjenengan rangkul kadidine siswa ingkang sanget dipun tresnani saengga sedaya siswa sanesipun dipun singkiraken. Bapa Turna menawi kathah jaya kawijayan guna kasantikan kanuragan kawruh kebatinan ingkang sampun panjenengan paringaken dhateng Bratasena tan wandi lari menika sak mangke badhe dados lari ingkang sentosa lair batosipun ingkang mekaten kula boten narimakaken nek Bratasena luwih duwe kasekten lan kasantosan tinimbang siswa-siswa sanesipun langkung-langkung menawi Bratasena menika nggadhahi kaluwihan tuwin kawruh lair batin nglangkungi dhateng pun Kurupati ngipun Duryudana menika kula boten narimakaken. Kula mboten badhe wigih ringa-ringa panjenengan ingkang kula lepataken dene sampeyan wujudipun guru ingkang boten saged dipun gugu lan ditiru guru sing gunakake wewenang dinggo sewenang-wenang banjinde banjiladan kaliyan siswanipun nek Kurawa timban Cindhi nek Pandhawa timban Jiladan dasar kula sampeyan lir runtung-runtung kali Bratasena menika kula ora mathuk kula ora cocok
kula ora gathuk kula nyuwun supados Bapak Durna samangke sampun ngantos caket-caket kalian kadang kula pun Bratasena. Oh lho mangke rumiyin Ger, mangke rumiyin. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos jengandika tumuli nuthuk dhateng Bapak ing Sukalima babakan anggen kula caket kalian pun Bratasena menika. Kula nuwun sewu nggih Ger. Kula menika dipun dadosaken guru dhateng Rama pun Prabu Dastarata menika. Pengangkah kula menika saged madeg dados guru ingkang adil tumrap siswanipun. Kula menika dados guru ingkang adil tumrap siswanipun. Kula mboten badhe benten-bentenaken antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Jer Pandhawa lan Kurawa menika dipun titipaken dhateng Begawan Durna supados gyuna lawentah sakmangkenipun saged dados satriya. Satriya ingkang saged dipun delaken ingkang supados sakmangke saged damel tentreming jagat raya menika. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kula sewu estu kula mboten badhe atur dara. Kula caket kalian Bratasena menika mboten ateges kula menika maringi langkung dhateng Bratasena babakan ngelmu jaya kawijayan lahir lan batin menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu menika mboten saged dipun selaki jer menika kamanungsan. Tegesipun kamanungsan kados pundi? Kula kinten sedaya guru menika tertentu langkung tresna dhateng siswanipun ingkang taberi lan tansah ngestu padha dhateng dawuhipun guru lan tansah nyingkiri pepacuhipun guru. Mongko sareng kula gelar tuwin kula gulung, kula taliti ing langkung bermati siswa ingkang tansah nurut dhateng perintahing guru menika namung anak kula Bratasena. Namung anak kula Bratasena. Pendak-pendak kula paringi kawruh piyambakipun tertentu nurut ngestu padha menapa ing dados dawuhipun guru. Menika ndadosaken bombong raosipun guru kados ingkang Bapak ing Sukalima menika. Mila mboten aneh tumunten wonten raos pangraos sing batos ingkang saged rumaket antaraning siswa lan guru menika. Krana anggenipun siswa menika tansah ngestu padha dawuhipun guru, mboten kok berkawis kula menika maringaken ngelmu langkung tinimbang siswa-siswa sanesipun. Kusik Kakang Durna kusik. Nuwun sewu lho. Ora jeneng aku ki ngarani karo Kakang Durna ora. Ning adat lupiya sing wis conto kaca benggala sing wis kelakon nek guru cedhak karo siswane iki mesti eneng apa-apa. Mesti eneng apa-apa. Sampeyan ngendika ora ana apa-apa merga rasa pangrasa batin kanthi jalaran siswa ingkang tansah taberi ngestu padha dawuhing guru. Nuwun sewu kula kok ora percaya. Terus sampeyan pripun? Duwe dasar napa? Nuwun sewu. Mbok menawa lho niki, mbok menawa Bratasena le mbayar SPP luwih tinimbang kanca-kancane. Turahe dienggo gurune. Mbok menawa Bratasena menika maringi napa ta napa kalian Kakang Durna tumuli menika ndadosaken jalaran sampeyan tresna kalian Bratasena. Niki nuwun sewu lho. Dipate wonten dawuh. Aja ngawur gawar ngawur. Apa mbak anggap Begawan Durna ki mata duwiten ha? Oh, kowe ngawur nek carane kaya ngono kuwi kowe ki ngawur. Kanthi dasar tok nggo conto guru liyane. Guru liyane aja tok badake Begawan Durna. Najan Begawan Durna iki akeh sing ngarani pendhita sing elek. Monggo angene padha marani. Ning tumrap aku pengen budidaya ngadeg jejeg minangka dadi guru sing apik, guru sing becik. Aku ora tau nampa apa-apa saka Werkudara. Aku ora tau nampa dhuwit saka Werkudara. Aku ora tau nampa punjungan apa-apa saka Werkudara. Sumpah demi Allah. Nek wis wani ngucap kaya ngono kuwi aku kalah. Ya syukur nek Kakang Prembantuna ora nampa apa-apa saka Bratasena. Ora. Lah ya tok gledah kanan Sukalima. Tilik ana kae. Gambar-gambar sing tak pajang ning pendopo Sukalima kae ora ana tulisane tanda tangane Sena Nugraha, ngono ora ana. Anu Bratasena. Ngono ya Kakang. Dadi kowe aja ngawur gawar ngawur. Apa sing nak tindakake iki mligi? Aku kuwi nglakoni minangka jejering guru ingkang iso ditiru dening para siswane. Upama lho Dipate, upama Dursasana kuwi caket karo aku. Upama Dursasana kuwi cedhak karo aku. Dursasana kuwi gelem nuntut ngelmu karo Begawan Durna. Nindakake apa kang dadi dawuhing Pendhita Durna sarta nyingkiri pepacuhing Begawan Durna yen to bakal nampa kawruh, nampa ngelmu. Lho, mesti wae rasaku cedhak karo Dursasana, rasaku gandeng karo Dursasana. Ora jeneng mokal
yen to Dursasana tumuli saben dina mapan ana ing Sukalima merga nggone banget seneng nampa ngelmuning Begawan Durna. Ning ora kok Dipati, ora kaya ngono sing kelakon. Ora ana Kurawa ki sing seneng diwulang ilmu ki ora ana. Ora ana Kurawa ki sing seneng nampa ngelmuning Begawan Durna, ora ana. Mongko ngelmu ki ya migunani temran tumraping para sata Kurawa. Ning ora ana sing gelem nampa ngelmu kuwi ora ana. Lah nek ora gelem nampa ngelmuning Begawan Durna, terus piye nek arep cecak karo Begawan Durna coba pikiran. Ngene ya Kakang. Ngene ya Kakang. Iki nek omong aja waton omong. Ning kulinakno omong nganggo waton, aja sok gampang ngonceki karo gitok ing liyan. Ning kulinakno ngilo karo cengelmu dhewe. Iya. Mangkelake. Lah aku ki ming duwe penemu kok. Penemumu ki ora kepenak. Duwe penemu ki kena, ning aja nyocok karo atine wong liya. Duwe penemu kena, ning aja ngorek-arek karo batine wong liya. Petungen, penemu ki nglarani atine wong apa ora. Ngono kuwi kudu tak pikir. Aja waton jeplak kaya jeplakan tikus. Nglarani atine Begawan Durna. Ya nyuwun pangapura. Sepira kelumputanku diagung pangaksama Kakang Prembaduna. Mula kuwi Dik Patih, ora kok sapa wae. Upama ta Kartamarma ki cecak karo Begawan Durna, merga nggone tabri nampa ngelmuning Begawan Durna. Mula ora aneh nek ana rasa pangrasaning guru karo siswa ingkang ditunggalake merga siswane ya bangun miturut marang dawuhing guru. Kuwi dadi srana manunggaling rasa. Kurawa santos ki ora ana sing dadi murid sing apik Dik Patih. Ora ana. Dadi nek upama luwih cecak karo Pandhawa, Begawan Durna cecak karo Pandhawa, kuwi aja ngluputke karo Begawan Durna. Aja aku tok sing mbok luputke. Ning siswa-siswane ya tok luputke. Apa to sebabe kok Kurawa ora cecak karo Begawan Durna? Merga Kurawa kuwi ora tau mlebu sekolah. Lho. Mangkane esuk tak gugah lho. Lah kok dadi ora tekan pertapan Sukalima ora? Do tetek ning terminal. Oh, aku wis niti priksa. Wanci ingkang tak temtokake iki pamulangan kanggo para sata Kurawa. Lah kok tekan jam 09.00 ora ana sing ketok. Aku terus mubeng-mubeng ana sak wetenging pertapan Sukalima. Coba bab jajan mlumpuk ning ngarepan terminal. Do gojek karepe dhewe-dhewe, cekakaan. Mongko ngisore botol teng glimpang. Apa kaya ngono kuwi? Guru iso cecak karo murite. Coba, apa kaya ngono iki guru cecak karo murite? Lek kuwi menehi ilmu wae piye nek pikirane wis owah. Merga wis klebon karo ya kuwi omben atos. Omben atos ki, omben ki apa? Minum. Atos keras. Omben atos minuman keras. Pikiran dhewe, apa kaya ngene iki iso masuk? Iya. Nek Pandhawa beda, Pandhawa kuwi pendak-pendak tak dawuhi Pandhawa iki arep ana ilmu kebatinan. Arep ana ilmu Jaya Kawijayan Guna Kasantikan Tinata Mendat Jenderal Mentetri Mbak Bungkus Trunduk Putung. Kowe padha mlebu 7:30 tak tunggu ning pertapan Sukalima. 5:30 ki Puntadewa wis teka. Disusul para Kudara. Jam pira? 6. 6:30 Janaka kula Sedewa wis teka. Oh. Apa Pandhawa ya do nggawa jam? Jame do anyar-anyar. Aja nyepelekke kowe. Ora ketang ra ono mereke. Sing penting ra kemilau. Kemilau ki apa? Ngono lho Dipati. Wis padha sedheku mari kelu mirengake guru menawa didangu. Sik, kok kaya cakepan tembange cah cilik-cilik. Oh, lah kaya kuwi lho Dipati. Mula tak wulang. Ilmu apa wae Pandhawa ki mesti iso nampani kanthi tawajuh, kanthi seneng atine. Mula ora aneh nek gurune ya tresna karo Pandhawa. Mboten perkara Pandhawa. Ning Bratasena. Bratasena ingkang wong sawangsul katingal mlebet duwe medal saking pertapan Sukalima. Monggo menika sanes wancinipun pamulangan menika teges Bapak Durna menika caket kalian pun Bratasena. Kula mboten tarimah menawi lamban kados mekaten menika. Ateges jengandika Bapak Durna menika banjing demban silatan tumrap siswanipun. Kula nuwun sewu, Ger. Kula nuwun sewu.
Bratasena menika anggenipun sowan wonten Sukalima menika kula nuwun sewu. Menawi sanes wancinipun ingkang ngatetepaken menika mboten kok kula menika maringi ilmu. Nanging srana ngraketaken raos pangraosipun ing Bapak ing Sukalima kaliyan anak kula pun Bratasena. Kula mboten dawuh, kula mboten utusan candhek supados nimbalipun Bratasena. Nanging rekatipun Bratasena piyambak ingkang sowan wonten ing pertapan Sukalima namung badhe kepengin pinanggih kaliyan kula lan boten wonten rembak ingkang sanesipun kok nggih. Perkawis menika kula semanggaken kedung jero iso dijajaki ning atine menungso sapa sing ngerti. Nadyan jengandika paring dawuh ora ana rembug sing wigati. Sapa sing iso ngrungokake rembuge Bratasena kaliyan Bapadurna? Kula sowan kula pertapan Sukalima mriki. Kula kepengin Bapadurna sampun ngantos caket-caket kaliyan Bratasena angka sepisan dina angka kalih. Cecakatanipun Bapadurna kaliyan pun Bratasena menika dados jalaran ingkang ngestinipun panjenengan tanggap kaliyan menapa ingkang kula kajengaken. Nuwun sewu kula kedah menapa nggih? Ngene lho Kakang Durna. Ngendikane anak Prabu Duryudana mbok menawa kurang cetha. Aku sing nyethake marang Kakang Prembanduna. Iya Dik Pati piye? Anak Prabu Ngastina ora kepareng sampeyan cedhak-cedhak karo Bratasena. Malah cedhaking Kakang Prembanduna karo Bratasena kuwi iso dadi jalaran yen sampeyan tanggap karo kersaning anak Prabu Ngastina. Lah kersane anak Prabu Duryudana piye Dipate piye gamblangno aja nganggo sanepa sing cetha wae ora sandadak pikir ringa-ringa. Anak Prabu wis paring pangandikan kabagyane anak Prabu Ngastina ki yen to nyumurupi Pandhawa ngatang-atang dadi bathang tegese Pandhawa tekaning pati. Mula caketing Kakang Prembandurna karo Bratasena kuwi kersane anak Prabu dadekno jalaran piye supaya Bratasena tekaning mati. Lho sing kula kajengke nek sampeyan iso nindakake tegese sampeyan tasih kepareng minangka dados nayaka lan sesepuh negara Ngastina. Nek Bapadurna ora iso nindakake kula saged mestani lair sampeyan dedeku teng Ngastina ning batin sampeyan ngemuli para Pandhawa Bapak Prembanduna. Ingkang mangkono bisa tumapak ing perang Bratayuda Pandhawa mesti ludes keles datan posisa mati ning Kurusetra. Nang yen Kakang ora keduga nindakake dawuhing anak Prabu Ngastina, cetha lamun sampeyan iku abot Pandhawa tinimbanganing wong Ngastina. Mula nek ana apa-apa nuwun sewu mangrasake dhewe. Aja pisan-pisan sampeyan wani marang panguwaosing Nalindra Ngastina anak Prabu Duryudana Kakang Prembanduna. Lole ora sah lole iki kudu tak tindakke sampeyan nek ora nindakake perkara iki kula wis ngerti dhewe dukaning anak Prabu Ngastina lho Kakang Prembanduna. Aduh Dipati lah kok dadi kaya ngoten lakon ingkang kudu kula sandhang. Napa nggih kula badhe ngoncati rasa kula piyambak? Napa kula menika badhe ngregeti dhateng kabrawanan kula, ngregeti dhateng jejering guru ingkang saged dipun gugulan ditulung dhateng siswanipun. Wis ora sak njarwa dosoke tembung guru sing werna-werna. Mang tindake napa mboten? Nek mboten mang tindake sampeyan malah cilaka, ning nek mang tindake sampeyan tentrem uripe. Sumanding dhateng anak Prabu Ngastina Kakang Prembanduna sampeyan kula dawuhi supaya gawe srana patining para Pandhawa utamane Bratasena. Ning kula rungokke saking salebeting pertapan Sukalima sampeyan paring dawuh supaya Bratasena kon golek kayugung susuing angin dadi syarat nggone bakal nampa kawruh kasampurnan. Piye to Kakang kowe kok ngono iki piye? Sampeyan kok dadi mentala ketok mata iso dirungokke cetha wadata wela-wela. Nek sampeyan ngewangi karo wong Pandhawa sampeyan ngewangi karo Bratasena. Sampeyan paring dawuh kon golek syarat sampeyan maringi ilmu kasampurnan Bratasena mbok dawuhi golek kayugung susuing angin. Walah Kakang banget nggonmu ngiyas marang Nalindra Ngastina. Sampeyan disandangi apik, sampeyan digaweke Sukalima, sampeyan diwenehi derajat pangkat bondo donya ora kekurangan saka anak Prabu Duryudana. Lah kok sampeyan sakniki malik tinggal kaya ngoten niku kula nuwun sewu sampeyan niku pendhita cap napa? Mangriyen. Kosek tadi.
Sampeyan arep alasan napa melih? Mangke riyen. Oh, nuwun sewu paten SDM rendah ki yang ngene iki. Lho rak malah ngonekke kula SDM rendah. Kula ora seneng SDM. Kula seneng SGM. Apa ada? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih kula tak wawan pangandikan Adipati Harya Sengkuni. Lho sumanggaken ning ampun gawe alasan sing kula ora percaya. Oh inggih, inggih. Mangke kula atur midhangetaken aturipun Begawan Durna menika nuwun sewu kapitanga. Kula menika leres menapa lepat. Piye, Kakang arep dawuh apa? Ngene lho, Dik. Sampeyan mau bisiki kalih kula. Kula wis tanggap karo napa sing mangendikake. Nadan kabeh do ora ngerti. Ning nuwun sewu kepeksa dina niki kula buka. Mergo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna. Sampeyan bisiki karo Begawan Durna supaya gawe srana patine Bratasena. Monggo niku jane ora niat kula. Ora niat kula. Ning mergo saka bekti kula karo anak Prabu Duryudana nganti kula menika nglakoni bab sing nalisir saka anggrang-angring kabrahmanan, babakan sing nalisir saka anggrang-angring kapanditan kula. Kok sampeyan iso kandha nek nalisir saka anggrang-angring kabrahmanan kapanditan sampeyan? Mangke yen kula tak omong karo sampeyan. Sampeyan ngerti mboten Gunung Candramuka niku pundi? Mboten ngerti. Alastik Brasara. Kula ya ora ngerti. Gua Sigrangga. Kula ya ora ngerti. Nah, nek urung ngerti niku takon sik. Gunung Candramuka Wanatik Brasara, Gua Sigrangga niku mboten wonten siji makhluk menungsa sing wani mapan wonten ing papan mriku. Merga papan niku gawat kliwat, wingit kepati, satu mara satu mati, jalma mara keplayu. Kondange aja kok ming jamalu mraing menungsa. Dewa mudhong teng papan niku kemawon mboten wantun. Sampeyan iso gagas mboten? Napa sing kula atur kalih Bratasena? Terus sir sampeyan Bratasena tekan riku niku karep sampeyan pripun? Karep kula Bratasena supaya ora bali meneh ning Pertapan Sukalima, ora bali meneh ning negara Ngamarta. Ngerti mboten? Oh. Nek ngarani sak penake dhewe ning durung ngerti apa to karepe Begawan Durna. Kayugung susuhe ngangin. Kula niku mung gawe ukara. Wujude kaya ngapa? Ora ngerti. Sak penake dhewe. Oh, wis ping pindho lho sampeyan natoni ati kula Dipati. Sampeyan natoni ati kula wis ping pindho. Ngarep wau kalih niki wau. Nek merga Durna niku kebak tresna asih marang sesama, kula niku wong pendhita sabar, kula niku pendhita ikhlas. Nek do ngarani pendhita Durna niku elek, oh, salah besar. Durna niku pendhita sing apik tenan. Ning merga saka cedhak karo wong elek-elek, dadi Durna niku dadi elek. Cedhak karo wong elek upamane sapa? Nggih. Wong-wong niku. Kok sampeyan ngematke kula? Sampeyan krasa nek kula matke? Nggih. Berarti sampeyan elek. Ya, ya mboten napa. Dadi niki wau lerekane sapa? Lho tegese dasar rembugan iki wau sampeyan wis iso nglorokke Bratasena teng juranging kasangsaran. Mboten men juranging kasangsaran, ning juranging pepati. Oh alah. Oh alah. Waduh. Wah, wong pinter omongan wong goblok iki. Angel. Ora nyambung. Sarjana omongan wong lulusan SMP iki ora nyambung. Kula SMA. Lulus metu mergane njenroke buku. Kuwi apa-ape kaya ngono kuwi. Murid kok wani njenroke buku kuwi. Wong ming dipepe kok. Rok dipepe kok didelok ki ana apane? Ana jepitane. Men ora kabur. Nggih. Nggih. Tadi kula paham. Kula wis ngertos kersanipun Kakang Prembantuna dados ngaten napa sing dikandikake Bapak Tuna. Nggih. Menawi ngantos kula menika lincat kula sampun aturaken. Menawi kula ngantos kula menika goroh. Wah, sing jeneng Pendhita Goroh menika dosane sondol langit lho, Nger. Sepinten kalebatan kula diagung pangaksami. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Jer penyaipun anak Prabu Duryudana menika semban kula kok. Nggih, panjenengan menika menawi dawuh menapa-napa kalian kula tentu kula istakaken menika lho. Menika lho.
tandha tresnanipun Begawan Durna dhateng anak kula, anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Nadyan dawuh panjenengan menika ngregeti dhateng kasutapan kula. Nadyan dawuh panjenengan menika ngregeti dhateng kabrahmanan kula. Ning merga kula menika tresna kaliyan para Sata Kurawa. Oh, kula tindake kok, Ngger. Kula tindake. Tur kula ora nyalahke sapa-sapa. Dosane kula sandange dhewe, Ngger. Ora nyono babar pisan. Nek Kakang Mremban Durna iki pancen pendhita sing aku ngerti kowe ngece, ha ta. Kowe ngece Dek Pate kok getun karo lelakon iki sampean ngece, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning sedaya niki wis iso ngerti napa ta Begawan Durna. Sapa ta kula? Perkara kula nglakoni kaya ngene iki, nek wong pinter-pinter wis iso nyurasa karo ati ning Begawan Durna. Oh, Durna tumindak kaya ngono kae iki merga kaya ngene. Durna kaya ngono merga kaya ngene kahanane. Niku wis padha ngerti. Dadi kula ora bakal dibiyuki karo panyacat panyeda tuwin dipun raosi dening para kawula. Merga cantrik kula sing do krungu rembugan iki kabeh wis do ngerti piye to Begawan Durna sejatine. Nggih. Lan wis iso do maca sapa to sejatine sing jahat, sing angkara murka, sing elek tabiate niku sapa? Kula. Mboten sah kula tutup-tutupi pancen tak akoni ning kula ngenten iki nggih merga saka anak Prabu Duryudana. Sakarep sampean Dik Pate, sakarep sampean. Nggih, nggih ya syukur. Nggih, sak mangke sampun cetha. Durna. Wonten jawuh. Monggo kula kanthi manjing telenging pertapan. Lho, menika griya kula nggih. Oh nggih. Nanging tetep panjenengan kula kanthi manjing telenging pertapan. Kembul Bujana Handrawina. Lho, sing masak niku kula. Nanging kula nalindra panjenengan. Ayo Kakang tak kanthi. Katane aku mau ning jero pertapan kok kaya isih kemelus. Ndak selak anyep. Oh, Dek Pate, Pate kok nyelek kudis. Lah kaya iki sing macak cantrik-cantrik ku arep tanggo dahar kok malah arep dadi rayah iki kepiye? Dahar bareng ora kok dirayah. Oh nggih, nggih. Monggo kula dherekaken. Samata Sotom. Satama. Wonten dawuh sinten? Mremban. Bubarna para cantrik mau ya jejangkan indung-indung kula guntung. Indung-indung kepala indung ya Satama. Bubarna aja nganti ana ingkang cicil. Nggih. Bapakmu arep mlebu jroning pertapan dahar karo Sinuwun Prabu Ngastina lan Adipati Harya Sengguni. Ngestaken dawuh. Yen pamit mata pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ya Satama. Nggih, ngestaken dawuh. Yen pamit Mremban. Ayo Dek Pate. Monggo. Wis sego tiwul wae. Oh iya. Ora apa-apa Kakang. Monggo nggih kula dherekaken. Monggo. Saka seneng-senenge ati kula. Kula kudu kembul nadah sesarengan kan Bapak Penembaning Sukalima. Monggo nggih kula dherekaken. Bos Purnagati ning Pananggilan sarta sampun kedatun jog saking dampar kencana ki nampit gambaran gading. Kadharaken sanggaring para mban cedi manggung ketanggung Jaka Paloro. Satama wonten dawuh. Gendine aja ngeleng ya Tama. Nggih, wis tak kendhak. Wis terusno. Jelok saking percerabaan. Aja majlok Satama. Nggih, wis tak kendhak. Alon-alon wae. Bapak wis tuwa Satama. Nggih, wis tak. Oh, beregetuk. Kok kaya wong ambruk Satama. Iki wong dipocapke kok omong wae. Oh, Satama niku dereng apal pocapan kula kula tuntun. Oh. Wis paripurna. Pengandikaning Sang Bapa Begawan Durna. Nalika semanten arsa pedhak sak lebeting pertapan Sukalima. Sukalima. Katunan saking mandra tindakna Sang Bapa Begawan Durna. Lamun cinandra kaya tansah sesanti kamulyane. Kuwi wae Satama. Ming wong ngono e. Ora iki mesti dudu wong baen-baen takon karo aku. Ya Raden Bratasena. Ana buta loro kaya kembar wujude, pancen kepara nyata. Aku buta sing tunggu Gunung Candramuka alastik Brasara papanku ning Guwa Sigrangga.
Aranku Digya Rukmakala, iki kakangku Digya Rukmuka. Ya, aku Rukmuka. Kowe Raden Bratasena. Ya. Apa lawigatine lakon dadi wit-wit gedhe mbok rubuhake, watu gedhe mbok glundhungake. Goleki kang aran kayugung susuing angin. Apa kayugung susuing angin? Adal. Selagine aku wis mataun-taun urip ana ing alas Tebrasara durung tau ngerti kang aran kayugung susuing angin. Lah kok dadi kowe goleki kayugung susuing angin? Keblasuk lakumu ya ora jeneng keblasuk ning pancen kowe diutus dening dewa dadi panganku. Mergo aku wis ana sesasi iki ora mangan daging kidang menjangan kethek ora ana ingkang sumadya dadi panganku. Mula tekamu ning papan kene tetep tak anggep kowe utusaning dewa ingkang nyorohake pati uripmu dadi pangane aku karo adhiku Rukmakala. Mula ora usah dadakakean gunem tanpa guna Raden, aku njaluk getihmu rong tetes, dagingmu rong tampel tak nggone ganjel wetengku karo wetenge adhiku Rukmakala. Wah, yen pancen kowe niat mangan Bratasena, aja mung daging setampel, getih setetes. Yen bisa aku panganen babar pisan kowe bisa mangan Bratasena wareg selawase urip. Kowe iki menungsa ta udu ketan? Mangan menungsa didadekke loro kok wareg selawase urip iki padha aku tok kon mangan intip. Tegese ora bakal luwe selawase urip. Apa ngono? Ya yen ngono kowe ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Nanging cara sapi jagalan dhisik. Nek wis mbok jagal aku wis ora iso bonggo, aku pasrah pati urip. Dalah bener. Iki pancen utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Minggira. Wah sikepe saka mburi tak dengkek boyoke. Ora. Tak cokot wetenge ususe modol-modol tak pangan gedhiye tak seset daginge tak klothoki. Enak banget, Kang. Aku wis ngeces kowe omong aku wis kaya kepengin mangan. Mapano kene marganing patimu ning dadi kosok balen. Kowe ora iso mateni karo Bratasena, ora iso mangan karo Bratasena. Ana ndas butuh tak duku mbok pecah dadi loro. Piye Sidora? Perlu perhitungan lho. Ketoke kaya bocah iku ora ana suarane. Wah, tenagane. Dua-duaku ditendang kaya kemblegan gunung rasane. Ning nek awake dhewe iso mateni ujaring para sepuh, wong kepengin kepenak kuwi kudu rekoso. Dilakoni ya. Engko nek kowe karo aku iso jagal satriya kae mingkari ngrasake enake. Tak cekel awake, wah atose ora jamak. Ndaibo daginge enake ora jamak. Aku anggere nyokot gulune kaya wis mambu getih. Ning pendak tak cokot kaya nyokot ban jero. Piye ora tedas. Tak ingar-ingar ya mesa ora bolong-bolong gulune. Lah terus piye nek kowe karo aku maju mboko siji mesti kalah, tenagane rasane ngungkuli menungsa lumrah. Ning arep mangane kok ngrekoso, suwe-suwe Indomie rak ya kalu. Wah aja ngono Di. Pangane awake dhewe iki daging menungsa. Ning tak pikir-pikir kowe karo aku sing kleru. Klerune piye? Ngrubut kok saka ngarep kabeh. Satriya kae mau mesti prayitna ngati-ati. Lah terus aku saka ngarep kowe saka mburi. Adil, Kang.
licik ngrubut saka ngarep saka mburi. Kang. Halo. Sing mburi isih nyuwara. Wah, ndal tak gecek ndase. Kang. Wonge madhep rene, Kang. Aku slametno, Kang. Cokoten saka kono. Cokoten saka kono mumpung satriyane madhep rene ndak aku digecek sirahe, Kang. Gawe, Kang. Ah. Oh ya, menengo giag-giage saka mburi. Ah. Mbah anggap aku ora weruh. Isih urip etok-etok modar. Idak dadamu pecah, jantungmu mati. Si, apa? Jantungku arep didak. Cokoten saka kono, Di. Mumpung wonge madhep rene. Cokoten saka wah, ya salah. Ah. Wow. Ayo kamu maju bareng aja mboko siji. Wah, isih urip ketok-ketok ngletak. Cuwek cangkemmu kuku Pancanaka sigar tekan kuping. Kang, cangkemku arep diambake. Cokoten saka kono, Kang. Cokoten. Mbok menawa mati. Woi. Ah. Ngelokoro jejeli watu cangkemmu. Di aku arep kon maem. Entu-entu. Saka watu. Cokoten. Wah. Gaglake saka kene. Mumpung wonge madhep rene Rukmakala cokoten. Wah. Wah. Waduh. Kang, mumpung wonge madhep rono, Kang. Cokoten, Kang. Mumpung wonge madhep rono. Gawe cengele cokoten. Wah. Wah. Ah, oh bajigur. Ngopo ndasmu ngapusi wong gerang. Wonge mentreleng kok. Wah. Piye iki? Kowe nyokot saka ngarep awak nyokot saka mburian mesti tekaning padha. Ayo maju wae, maju bareng. Cilaka iki. Sik irungku ana deboke. Wah, cilaka iki, Kang. Lah piye iki kok aku dicekel tangan tengen kowe cekel tangan kiwa. Wah, lah iki. Iki mesti sumbut karo sumbare mau. Sumbare mau piye to? Tak duku bondasmu pecah dadi papat. Kelingan ora kowe? Satriya iki mesti isih kelingan. Wah, cangkem iki aja omong-omong. Iki malah seru-seru. Aku mengelingke kok ndak lali pelajarane. Wah, lha iki malah yo sambato. Aduh, mati den. Culno tak melayu aku. Rasa melayu. Iki didukumbo wis to. Sirah ro sirah. Ning dempe nak diadu sirah ro sirah ya ora apa-apa ya, Kang. Ha iya. Ora lara mules to. Mati dening aku. Cangkeme kowe iki ra ngomong. Wah, mati aku. Wah, pecah ndas wae.
Ku sayekti mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hewarawana. Ya. Wong kang duwe kekarepan mono kudu sinartan aringing napas sarta leming Pancandriya. Dadi apa kang didhawuhake dening Durna guru kita sayekti mung nyoba kelawan kekarepan kita kulub Bratasena nggon kita kepengin kawruh panunggal. Sayekti kudu linambaran aringing napas sarta leming Pancandriya. Luwih-luwih babakan kapercayan sabab apa ing ginayu dening titah mau sayekti linambaran leming Pancandriya sarta aringing napas satemah bakal menep kang dadi penggalihe ing mengkono ora bakal tumpang suh ideping tekad nggih Bratasena. Wah, iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Indra kakekku. Dene wis paring katerangan babagan kayugung susuing angin. Mula kang sangka kuwi kita bali marang Sukalima tanjihna ingkang sejati kelawan guru kita Begawan Durna. Nanging sadurunge kita bali marang Sukalima kulub puniyang bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ya kuwi ingkang winastan sesupe sesotya Druwendra mani ing Candrama. Dene daya panguwasane lamun kita manjing telenging banyu tanpa beda kaya ing daratan. Bratasena bayu bapak kuwi kejaba saka kuwi nggih pun bapa bakal paring pusaka aran Gandhewa ingkang besok kinarya sarana nggon kita napaki kridaning para sata Kurawa ingkang angka 2 pun bapa bakal paring sandangan kelawan jeneng kita ingkang aran Gelung Minangkara tandha manunggaling Wanggotipati kelawan sira anakku Bratasena nggih. Kaya ngenteni Silming Palwa gabus kumambanging watu item. Lah kok dadi saiki kowe wis sowan ana ing Sukalima? Yo. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Tak tampa Cah Bagus. Kaget aku nganti pangling. Kowe iki takon golek kayu gong susu nanging kok potong barang ki ngapa? Wah, mengko ana critane apa to sababe dene aku nganggo penganggon sing kaya ngene. Piye kayu gong susu ngono apa bisa mbok boyong marang pertapan Sukalima? Durna bapakku. Piye, Ngger? Aja goro karo aku. Kayu gong susu angin kuwi sayekti ora ana wujude. Lho, kok ora ana wujude? Ya. Mergo aku nampa dawuhe Hendra kakekku karo Bayu bapakku. Nggone ketemu ana ing telenging wana Tebrasara. Pukulan Bathara Indra karo Bathara Bayu paring dawuh piye? Kayu gong susu angin kuwi mengsane paning tembung. Kayu kuwi kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong sing duwe kekarepan kudu linambaran haringing napas meneping Pancandriya, aja nganti tumpang suh. Nggone bakal ngupaya apa ingkang den upadi. Oh, ya pancen bener, Ngger. Pancen sejatine kayu gong susu angin kuwi ora ana wujude. Ya mong kowe ingkang bisa njlentrehake apa ta werdining kayu gong susu angin. Wis tak anggap yen to kuwi kelakon penjangkamu ngene golek kayu gong susu angin. Nanging ngene ya Werkudara. Jebul pepanggil reruba syarat seranane iki ora mung wujuding kayu gong susu angin. Nanging aku entuk sasmitaning dewa. Yen to kudu ana syarat siji meneh. Syarate apa? Syarate ora le kejaba mung wujuding Kang Tirta Pawitra Mahning Suci utawa Tirta Perwitasari. Mapane menyang endi? Yen pancen ana wujude Durna bapakku tak aturi paring dawuh. Aku ingkang bakal goleki, aku ingkang bakal ngupaya, aku ora wegah. Kudu kelakon. Merga ingkang gumana musik ana ing atine Werkudara ya Bratasena kejaba mung kawruh panunggal, kawruh kasampurnan. Manjing suruping pati Durna bapakku. Ning kowe wani sago ngupaya, sawu. Lahir batin. Najan kudu totoh nyawa ngibarate kowe sago. Wah, aku wis pasrah karo sing gawe urip.
yen pancen ora kelakon aku gayuh kawruh kasampurnan kawruh panunggal bakal tak entengake patiku Durna bapakku. Wah lole ngono ya Werkudara ya Bratasena. Yen pancen kowe duwe niat tenan kepengin gayuh wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal, kowe kudu iso ngaturake syarat ing ngangka loro. Syarate apa? Ya sing tak kandhakake mau tirta pawitra maning suci. Bapane menyang endi? Bapane ora ana iku jaba mung ana telenging samudra Werkudara.